Ya Allah, masa urung mbah urung. Jen urip nek urip dhewe ngene iki soro. Pasar bane gembesar nire. Opo Pak De lah. Nang omah ora Pak De iki ya. Montore gembes lho kan. Dik, dik, dik. Ora endak pene ngarep wong iki. Tahap yo ya ini kok. Bengak-bengok. Dik, dik. Ane wong paling nak opo kae. Sana ngalik. Sana kok tonggo sebelah kuwi. Ngajar. Dik kok ini. Delik jauh depan iki. Emek wonge nang ndi yo? Wong balik. Sita nolong. Oh ya ora emek nyilih me sapa kapan. Montore gembes kan. Ya Allah, apa iki? Apa iki sembalang aku? Aku nyapa? Nyapa kowe mau ngindik-ngindik nang omahku kono? Lah kok gak nyilih kompo lho, Dik. Kompo nyilih kompo. Yap-yapan nang omahku kono ana apa-apa sing ilang. Kapan tanggung jawab?